ngono. Ya ora wong ireng cuma ireng. Beda ya beda. Nek kanu ya wakune apa ya? Anilo lah. Alah saya mboten mbek tondo Pak Jumbo. Nggih ora apa-apa Mbak Elisa. Bakune panjenengan ndonga kanggo panjenengane anak kula sik dikitanake niku lho Mas Chandra. Chandra. Matur nuwun Pak Bejo, Pak Selamet ingkang sampun nggelar menika wayangan sak menika untuk anak kitanan menggelar wayang itu udah jarang sekali. Jadi sangat menghargai matur sembah nuwun saged nggelar kabudayaan ingkang adiluhung ini. Betul. Semoga menjadi berkah panjenengan Mas Bejo, Mas Selamet. Nggih. Lan menika tadi saya juga dengar katanya ini keinginan cucu sendiri nggih menika yang dipun kitat Mas Fikri ya. Nggih. Untuk apa namanya menyenangkan simbahnya. Ya betul. Simbahnya menika remen sanget nonton ringgit wajucol menika saking wajucol Cucal itu saking remenipun dadosnya minta ditanggapkan wayang. Elok banget ya. Cah cilik sing seneng karo budaya Jawa ki tandane iso arep ngerti tata krama. Nggih, wis didongake besok gedene tembe mburine. Tembe mburine. Besok iso dadi apa biayi sing apa tratapan. Kok tratapan? Saged dados piantun ingkang saged membanggakan tiang sepuhipun. Amin. Bisa memberikan sumbangsih atau menjadi kebanggaan nusa dan bangsa. Amin. Kyai kang migunani tumrap masyarakatipun sedaya. Pancene kaya ngono, Mbak. Estu niki panjenengan iki piyayi nggih naik daun. Cok muni idune mandi. Ucape dadi. Kok idunya mandi tuh? Idu dadi ucap mandi ki nek kok nggih naik daun. Aku tuh ora idu ora mandi. Saiki aku pentas kok kon idu karo mandi. Maksudnya paribasane iki ucape dongane sama ki mandi. Iso diijabahi karo Gusti. Kok doanya mandi itu apa? Loh, doane sampean itu mandi. Mujarab. Oh, mujarab. Nah, ora mandi adus ki ora. Ya ora reti. Maksudnya mujarab. Iya mujarab. Oh ya iki ora ngerti. Kok nek tiwas kodo teko ning nggon aku njaluk donga aku ya dikira dukun kok. Loh, ucap kene iki mujudke donga lho, Mbak. Oh gitu. Nggih to. Sampai mau dongake muga-muga Mas Fikri iso dadi bocah sing piguna. Ini juga doa. Ya. Sing migunani tumrap wong tuwa nusa bangsa lan negara ini juga doa lho. Nah, iki apik banget kanggo panjenengan nggih. Mbak Elisa, sinambi napa niku sinambi kan iki wonten panyuwunan. Monggo dipun waca. Niki wonten sing ngersake lagon inggih menika pepeling kanthi sak dawanipun. Ing kaping kalih Manjing Ratri saking penyanipun Pak Ngadi. Lho iki ana dideseken. Monggo matur sembah. Waras semua. Disimpen dulu, kok ndak dikira wah Elisa iki wis payare gede, isih dijupuk duwite ngarep ngono to. Iki rungokke presiden. Iki tak wehke wae. Mesaka nyimpen dulu tak simpen kene ndak ilang nggih. Ya, nek dhuwure imbok iki lho. Nah, dulu kene. Nah, ngarepe meneh. Kene. Ngisor. Kene. Ngopo kayak gini? Ben mana? Niki ngersake pepeling. Lajeng menika nggih wonten malih saking panjenenganipun Pak Parju nyuwun lagu pepeling malih. Menika iya wonten duitipun. Menika mangke dipun aturaken kagem para warga masyarakat ing ngrangkah petung mriki. Nggih. Napa niki pepeling? Nggih, pepeling rumiyin. Bisa. Monggo. Tur iki wong caket karo TPA. TPA ya. Taman Pendidikan Al-Qur'an ngandhap mriku. Diaturke pepeling Mbak Elisa. Ngangge bawa napa langsung? Ngangge bawa. Rukun